Sampun katur nggih menika jaranan Sintirewe saking kadang-kadang muda Triadi Budaya jaranan Satrio Pawon. Satrio Pawon. Nggih, alhamdulillah Kang Bendot. Oke Kang Bayu Kusuma luar biasa. Sampun katur kanthi meranani penggalih. Oke Kang Bayu Kusuma, sepak terjang Satrio Pawon luar biasa. Luar biasa. Nem energik. Nggih, kabukten menika para pamirsa. Oke. Menika mboten kundur, tetap setia mirsani Triadi Budaya. Oke. Sampai nanti purna acara. Betul sekali Kang Bayu Kusuma. Pak Kenny, Lujeng Dalu, Pak RT luar biasa. Pak RT. Oke. Kang Bayu Kusuma. Nggih. Derek ndedonga marang Gusti mugi-mugi sabari acara dalu menika warga masyarakat Dusun Kleben, Desa Tiudan dan Bapak Ibu ingkang hadir tansah pinaringan kesehatan. Amin ya robbal pinaringan alamin. rezeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma Gemah amin. limpah rezeki. Para penonton warga sampun dipun dongake. Nggih Kang Bayu Sak Kusuma. menika para wiyaga nggih dipun dongake kersane mboten ban cide ban ciladan. Apa kuwi? Membeda-bedakan kabeh iki kan padha. Kabeh didongakne Kang Bayu Kusuma. didongake. Kagem para kanca-kanca wiyaga, kanca-kanca pesinden, muga-muga bar suro iki rame jope. Sampai awake dhewe kebagian diuncal-uncali karo Kang Tris. Kadang Kang Sutris ki ngono ki lho kadang. Lek rame ra gelem nguncali. Oke Kang Nggih Bayu Kang Kusuma. Mendot, wonten dalu menika inggih rawuh sak menika pinarak wonten Bodhok Maktun. Menika Bapak Babin Kamtipmas. Oh nggih, Bapak Babinsa. Nggih, wilujeng dalu, wilujeng rawuh, Bapak Babin Katimas, lan ugi Bapak Babinsa ingkang sampun kersa rawuh, kersa nenggoni pagelaran dalu menika. Lan ugi Kang Bendot, wonten dalu menika kadang-kadang Triadi Budaya menika paring pengumuman. Das pundi? Mbok bilih Bapak Ibu nggih menika barang jangan lupa untuk sepeda motor dititipkan. Oh nggih, nggih kagem Bapak Ibu penonton ingkang nembe mawon hadir, pun kesupen kersane aman, kendaraanipun saged dititipkan di tempat penitipan yang sudah disediakan. Sayangi barang kesayangan Anda. Nggih, dan iki pengumuman penting, jangan sampai tertukar anak istri Anda dengan orang lain. Kok iso ya ora iso mungkin tertukar. Maksudnya iki jolan. Ya ndak mungkin saka gondone barang ki ya wis ketara kok Kang Bendot. Lha sejenis iki maksudnya pengumuman Bapak Ibu jangan sampai barang bawaan Anda ketinggalan dan jangan sampai lupa anak istri Anda tertukar dengan orang lain. Tunggale kuwi lho maksudnya. Oh tunggale. Oke. Kang Bendot. Nggih Kang Bayu. Menika ya joget, ya nyanyi, ya jingkrak-jingkrak, ya olah vokal. Oke, berhubung pesinden Triadi Budaya akeh banget. Kalau wonten Mbak Estu, Mbak Weta, Mbak Ike, Mbak Nisa, Mbak Vita. Mbak Vita. Yuk ditanjaknya Mbak Ike semua, Mbak Vita, saringan jaranan Triadi Budaya. Yuk, BPS Audio Matur Teguh luar biasa. Ada Mas Denny, BPS Audio Matur semua Mbak Vita.
aturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh Bapak Ibu. Warga masyarakat desa Tuja dan sekitarnya. Sugeng mirsani pagelaran jaranan sendiri. Tri Adi Budaya. Mbak Vita kusumane ngati sampun dipun aturaken balik
Nangis ki lho dijaluki kaya. Ora. Nggih Kang Mendat. Nggih Kang Bayu Kusuma. Menika para prajurit Triadi Budaya sampun siap siaga wonten wingking. Nggih iki langsung mawon ya. Ditakoni sih Bapak Ibu penonton. Nggih. Iki jaranane apa wis ngono. Lek wis iki informasine Kang Mendat pun kuatos. Heeh. Menika kendelipun purnanipun Triadi Budaya sak matine diesel. Kok iso sak matine diesel ki piye? Ya ora. Lah ya. Iki nek pepatah londo mengatakan, yen seneng aja keladuk seneng, yen susah aja keladuk susah. Harus sedang-sedang saja. Kabeh ki ana watese. Seimbang. Jaranan iki bare aja wengi-wengi, isuk. Padha wae. Oke, ditanya Kang Bayu Kusuma. Bapak Ibu. Bu, jaranan malih napa sampun? Apa? Jawabnya piye ndak krungu aku? Luwe kaya ngono. Kok luwe ngono ya? Luwe ngono. Jaranan malih napa sampun? Luwe. Luwe. Kok iso luwe iki padha. Iki tanggung jawab panitia lho iki. Termasuk tanggung jawab panitia penonton luwe iki. Panitia iki urung. Oke, Kang Bayu Kusuma. Oke, Kang Beda. Dipun aturaken. Menika jaranan salajengipun jaranan kuda balap. Kuda balap. Menika kersanipun wonten Mas Rigo. Nggih. Mas Rigo iki informasine engko koprol saka panggung pedun. Kok koprol ngasih kono. Ngasih perempatan kono. Heeh. Turun gobal Kang Bayu Kusuma. Heeh. Serangan jaran campur sari. 3